Salu ala Nabi Muhammad. Pompo kaki pada dipun eleng pitutur eko sira uga satriya arane kudu atep cantik kuti ruru sarta asis sampu Oh,
sibuk dekat di kamar situ. Kali pas mau kita terus lagi tu. Thank you.
Yo. Oh!
ngawi kerapas udah bersih tau. Thank you.
Thank you.
olahraga, olahraga. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Sang Para Sayudara Sang Yang Kebijil Sakit Pertopo Amal Geger Ing Dojo Raja Batu Aku Di Utopo
Jeli rat lebur dene panas tuti. Tadi kang waget TWB aturaken kathah.